jero omah iya gendengmu terocok gendenge terocok iya piye supaya gak ketrocokan yo ndelik ning isor meja Mas apa gak ketrocokan kurukupan selimut no ketrocokan lah terus piye carane ben gak metu ning jaba lho piye yo malah kudanan no penting lah gak ketrocokan. wo jangkrik tenan bocah iki Ini adalah suatu trik. lah terus nuwun sewu umpamane tak tekoki roh awak Ya roh no. suarane udan piye Suarane udan ya geracak-geracak. ora enek suara udan geracak-geracak ya apa enek Ser. ora enek Bres. ora enek Suarane udan. Kok iso ya? Langit itu. Tak ganti. Cilik ya roh. Awake dhewe Modele lho kok yo ngerti ae ngono. awakmu ora roh udan iki awake dhewe nek udan ki nek ngopo kok. Ya udan menake ngopi goblokmu. Boko kopi kowe. Bakar telo. Ya ora kok. Bakar jagung. Iyup ning kono lho ning omah kono lho enak kok ngene iki